Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare kabeh? Sehat to? Tetap semangat ya. Dino iki arep nceritakake babagan ceritane, kisah histori ini Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini miyos ing tanggal 21 April tahun 1879. Ramane asmane Raden Mas Adipati Arya Sosrodiningrat. Ibune asmane Ibu Ngasirah. Raden Ajeng Kartini miyos ing Mayong, Jepara, Jawa Tengah. Asma jangkepe ya iku Raden Ajeng Kartini Jojo Adiningrat. Nalika lair duweni tetenger kayata mripate bunder blalak-blalak sumunar manjerake cahya kang padhang. Kaya-kaya ngadepi wektu kang arep teko kang kebak tantangan. Dina tansah lumaku, Raden Ajeng Kartini gedhe ana ing tengahing ketentraman lan kesarasan. Dheweke kepengin obah mlayu mrana mrene ora ana kang nyengeni. Kang gawe atine seneng ya ditindakake. Wiwit cilik Raden Ajeng Kartini wis seneng bebas amarga kuwi mau dheweke dijenengi Trinil dening ramane. Ibune Raden Ajeng Kartini, Bunga Sirah, iku guru ilmu agama ana ing Teluk Kawur Jepara. Ramane itu iku keturunane Hamengkubuwana ke-6. Ramane Raden Ajeng Kartini iku putrane Pangeran Arya Candranegara IV Bupati Jepara. Nalika Raden Ajeng Kartini lahir, Raden Mas Adipati Arya Sosrodiningrat dadi Bupati Jepara. Raden Ajeng Kartini iku putra nomor 5. Walanda nalika kuwi duweni tatanan yang dadi bupati kudu duweni garwa saka keturunan bangsawan. Ibu Ngasirah iku guru sing saka rakyat biasa. Mulane Raden Mas Adipati Arya Sosrodiningrat krama maneh kalian Raden Ajeng Wurjan. Raden Ajeng Kartini banjur duweni sedulur cacah 10. Raden Ajeng Kartini iku putra wadon sing paling tuwa. Raden Kartini Ajeng Kartini duweni adi wadon loro asmane Raden Ajeng Rukmini lan Raden Ajeng Kartina. Wiwit cilik Raden Ajeng Kartini katon pinter lan gesit. Raden Ajeng Kartini sing dadi putrane bupati oleh sekolah dening pemerintah Walanda. Raden Ajeng Kartini banjur mlebu sekolah ing ELS, Europe Legere School. Ana ing sekolah iki Raden Ajeng Kartini sinau basa Walanda. Raden Ajeng Kartini iku kelebu bocah wadon sing bejo amarga nalika jaman semono bocah wadon ora entuk sekolah. Bocah wadon lumrahe mung ana ing jero omah dipingit. Pirang-pirang taun sawise ngrampungke pendidikan ing ELS, Raden Ajeng Kartini duweni karipan pengen nutuke pendidikan ing tingkatan kang luwih dhuwur. Nanging ana rasa mamang ing atine Raden Ajeng Kartini amarga aturan adat kanggo nikam ningrat yen wanita kaya dheweke kudu nglakoni pingitan. Dadi nalika umur 12 taun Raden Ajeng Kartini dipingit ora kena sekolah meneh. Senajan namun ing jero omah Raden Ajeng Kartini tetep sinau. Raden Ajeng Kartini remen maca buku koran lan kalawarti. Raden Ajeng Kartini uga seneng surat-suratan karo kancane sing ana ing negara Walanda. Saka kegiatan surat-suratan iki Raden Ajeng Kartini nyritakake kahanan Wanodya ing Jepara. Kancane saka Walanda uga nyritakake penggalihe yen Wanodya iku kudu oleh sekolah. Saka surat-surat kuwi mau banjur Kartini duweni penggalih kepingin ningkatake pendidikane Wanodya pribumi. Kancane saka negara Walanda
Rosso Abendanon lan Esterestela Zehendlar uga sarujuk dening penggali Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini senajan mung ing jero omah tetep seneng maca. Raden Ajeng Kartini maca buku lan kalawarti sing nganggo basa Walanda. Mulane kuwi Raden Ajeng Kartini nalika umure 20 taun wis duweni wawasan sing akeh. Raden Ajeng Kartini tansaya ora bisa mbendung kekarepane supaya Wanadewa pribumi bisa sinau lan sekolah. Raden Ajeng Kartini banjur dadi guru. Raden Ajeng Kartini mulang nulis lan maca Wanadewa pribumi ing sakiwa tengene. Ana ing sejarah dikandhakake menawa Raden Ajeng Kartini diparengake dadi guru nanging ora diparengake neruske sekolah ing negara Walanda. Nalika umur 12 Raden Ajeng Kartini 24 taun didhaupake karo Kanjeng Raden Mas Adipati Arya Singgih Jaya Adiningrat sing nalika semana dadi bupatine Rembang garwane Raden Ajeng Kartini uga duweni penggalih sing maju lan modern. Mula garwane uga nyengkuyung kegiatane Raden Ajeng Kartini. Kanjeng Raden Mas Adipati Arya Singgih Jaya Adiningrat Adiningrat menehi kebebasan marang Raden Ajeng Kartini anggone ngedekake sekolahan kanggo Wanadewa pribumi ana ing Kabupaten Rembang. Raden Ajeng Kartini ngandhut lan ngalirake putra kang asmane Sri Salit Jaya Adiningrat. Nanging sawise kuwi Raden Ajeng Kartini seda ing tanggal 17 September 1904 innalillahi wa inna ilaihi rajiun nalika umur tasih umur selangkung taun. J.A. Bendanon sing nalika kuwi dadi Menteri Kebudayaan Agama dan Kerajinan Hindia Belanda nglumpukake surat-surate Kartini karo kancane ing Eropa. Surat-surat tersebut banjur didadekake buku kang diwene judul Dort des Temes to Leeds. Buku iki banjur diterjemahke ing basa Indonesia tahun 1911. Judule yang diterjemahke ing basa Indonesia yaiku Habis Gelap Terbitlah Terang. Kanggo ngelingi jasa-jasane Raden Ajeng Kartini, pemerintah Indonesia lewat keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 108 tahun 1904 tanggal 2 Mei 1904 Raden Ajeng Kartini diwenehi gelar pahlawan kemerdekaan nasional. Presiden Sukarno nalika kuwi netepake tanggal lair Raden Ajeng Kartini yaiku tanggal 21 April dipengeti dadi dina Kartini. Tumekan saiki isih dipengeti. Kaya ngono kuwi crita sekitik babakan sejarahe Raden Ajeng Kartini. Muga-muga bocah-bocah wadon dhe semangat kaya Raden Ajeng Kartini. Pikirane maju luas akeh wawasane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.